mau disia-sia ya aku manut. Ora disia-sia iki tandha tresna asih kok. Apa nek tresna ngono kuwi? Lho, tresna iki bermacam-macam. Lho, ana sing tresna iki dirangkul, disayang, dilus-lus bathuke. Kuwi tresna. Ana sing jane ngandani karo kowe getak-getak ning jane atine tresna iki ya ana. Ya kaya ngene mau sing tak lakoni. Berarti jenengan tresna. Lho. Hah? Heeh, piye? Tresna karo aku? Maksudnya tresna antaraning aku sebagai pengareping para rombongan, kowe rombongan aku tak tresnani ora werna-werna to pikirane. Lagi kula ora warna-warna ming tekon lho. Heeh, sing ngono kuwi karepku, ora selebihnya tidak. Selebihnya apa toh? Tidak. Iya, selebihnya apa? Enggak lebih kok, itu hanya lebih tiga nyari ketake. Nok kodhoke. Mulane kualat iki maune. Napa? Kodhok apa-apa. Njajal disogok matet ngono. Nek didungo mateot berarti kodhok. Sogok makyung ngono e. Wong. Aja diwarai to. Oh iki senengane kok diwarai. Oh iki sing lambene wis bacut masuk neraka. Lah padha delange ya masuk neraka. Ya ora. Aku ki nglipur wong akeh kok. Nek kowe iki jane lambene wonge mlebu swarga ning lambene ning neraka. Ler tandure Sang Hyang Arka gumantos sing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pratangga pati jemdul saking Brangwetan kalingame sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupitantasing kamantan dewasane wau kawrusa wancine wis ngancik goro-goro Sukra mangkara Pak mendo tete kalopa sumawar cita angkara rakata buta maesa Respati mintono Eka dwi tricatur panca Satsapta hasta Hastana wadasa
direm-irem kembang bopong ora tebang
sembah nuwun. Tanpa pepindhan menika tabuh kalih radi blandang sekedhik namung boten dados menapa. Mituhu dhateng dawuhipun menipun Bapak Lurah saking Purwomartani anggenipun dalu menika wonten kalih perkawis menawi boten klentu ingkang setunggal mahargya inggih menika dumadosipun Desa Purwomartani angka kalih peresmian gedung cangkem wis kesel tenan po ya. Anggere muni omong muni keteteran ya wis ben lah. Peresmian gedung kelurahan ingkang wah luar biasa. Nganti kaya mall. Mlebu menika wis mboten mantra-mantra wujudipun kelurahan. Wajib dipun syukuri. Wajib dipun syukuri sedaya masyarakat saking Purwomartani dene kagungan gedung kelurahan ingkang luar biasa kados mekaten. Kala sonten wau sampun kula aturaken bilih menika kagunganipun masyarakat minangka dados pelayanan tumrap masyarakat menapa ing dipun kersakaken dening masyarakat kedah dipun layani ingkang sak sae-saenipun wonten ing bali kelurahan menika. Sampun ngantos dipun klaim menika kagunganipun kelurahan boten menapa-menapa ingkang dados kagungan publik menika nggih mesinipun dipun pasrahaken dhateng sedaya masyarakat. Boten kok dipun pasrahaken lajeng dipun paringaken dhateng masyarakat menika mboten. Namung kinarya ngladosi utawi sadados sarana pelayanan tumraping masyarakat ing bab menapa kemawon. Mugi-mugi rancak lan menapa ing dipun ngendikaken Mbak Elisa kala wau ugi sae. Iku vertikal ide bilih sak ngajenging menika dipun paringi pendapi lajeng kagem geladen kesenian menapa kemawon ya ketoprak ya wayang ya karawitan ya jatilan ya menapa kemawon kangge nyaluraken para warga masyarakat ing kagungan bakat wonten ing seni lan budaya. Matur suwun lan pepindhan. Sembah nuwun Bapak Pepunden kula, tiyang sepuh kula Pak Kondang Sutrisno ingkang sampun kepareng rawuh dalu punika menika Ketua Pepadi Pusat Jakarta, ugi pemerhati wayang, pecinta wayang, urip-urip wayang, senengane nimbali dalang. Sembah nuwun sugengipun dipun sramakaken kagem budaya utaminipun wayang kulit. Matur sembah nuwun. Bapak sampun keroyo-royo rawuh wonten ing Balai Desa Purwomartani mriki. Menika kebanggaan tumrap kula. Matur suwun tanpa pepindhan. Demben ngladeni aku dadi panjak. Ketua Pepadi pemerhati wayange mijeti. Ayo wis. Mboten napa-napa. Matur suwun, Pak. Menawi boten dipun semangati tangeh kula wingi kula saged rampung ngantos paripurna ning nyatane disemangati arepa tak sambi muntah-muntah nganti tekan tancep kayon. Kedep tasma aku nyawang selendang biru. Matur suwun, dari kanca-kanca ya komplit. Gawanku ming siji. Sing klambine padha karo aku. Liyane iki grup mbuh aku ora ngerti saka endi grup iki. Mboten ya mergo waduh, wis. Ning wis ben ra apa-apa. Ora ya jeneng tuane Tatin. Matur suwun. Neno. Ya, semangat kanca-kanca, selalu semangat. Setiap malam menyebarkan budaya utawa memperjuangkan budaya terutama wayang kulit monggo. Nek dirasake kemeng ya kemeng awake. Ning ora usah dirasake. Waton kudu tetep semago, tabuh dicekeli kenceng.
tutukke gamelan sing banter selama 1 malam. Nek kira-kira sirahe wis ora kuat, tabuk tutukke sirah. Nyelaki monggo Mbak Orisa, monggo. Sindenku 8 wis gugur 2. Wis masuk angin 2, mboten napa-napa, sesuk ora waras komplit meneh. Kari 52 dina, monggo. Selendang biru, Selendang biru, selendang biru. aku kira rumangsa terganggu kok. Wong ngendikaning para sepuh, ngendikaning para piyai sepuh kowe iki nek mayang ditunggoni wong kaya ngono kuwi bakare laris. Amin. Mongko 2 wae genah tekan 2022. Pokoke hitungane menurut koncekanku ngono kuwi. 2022 tetap geblas. Ya. Selendang biru ya. Mung enaki ati Nora tekan batin setiamu. Monggo kalian ngundang Mas Gareng kali Bagong. Setiamu Mangga kanca-kanca, mangga kanca-kanca. Ya. Selendang biru. Ya, tatapan janjimu. Mangga. Serba. Tatapan janjimu selendang biru. Paling selamat orang pangestumu apik to. Ya sehat, Gong. Mbok rasa abang-abang lambe to. Abang-abang lambe piye? Wong mau bar ketemu meng keletan sedina terus ketemu meneh kok gayane iki nakoke sehat ora. Ah genah. Seger ya syukur, alhamdulillah. Wong kuwi takoni sehat ki jenenge uluk salam ki rak ya apik-apike wong to. Ketemu apa ketemu tek ngono ki ora ana lho wong ki wong Jawa ki saking tata kramane lho, Gong. Ora ana wong ketemu tek kok isih urip kowe. Aku jenenge nglarani ati. Ning ana sing ngono kuwi. Ana ya akeh. Karang wong ki ya patake dhewe-dhewe ya terus. Ah iya, ya mula kudu sabar. Ah iya. Iki le metu gara-gara wis rada keblandangan wektune. Ora dadi ngapa sing baku ana gara-garane wong ya sore wis metu Petro Gareng Bagong Semar. Mula iki ya mung dienggo ila-ila wae. Ah iya. Karo nggo tetembangan sak teleraman. Heeh. Karo mahargya peresmian gedung anyar. Galugong deloken. Waduh. Wah, ya kaya ngono kae kok gedung kelurahan. Kaya omahku ya. Waduh. Omahmu gendenge werna-werna. Ana gendeng, ana plastik, ana seng, ana triplek kok. Justru kuwi nyeni. Nyeni apa ya ora gablek kuwi kok ya. Senine iki nek udane. Oh. Trocah ngendi-endi iki gayeng kae iso tendang-tendangan ember. Trocah papat embere ming 2. Ha iya. Nur kebak muncalke njaba tandai ana kebak untal. Wah, pokoke meriah aku nek musim hujan ki sehat ta, Tru. Melayu-melayu terus ya, melayu-melayu terus. Karo hari jadi desa Purwomartani. Purwo wis ngarani wiwitan Martani iki
Maratani tegese rata. Dadi wiwitane pancen adil makmur warata tias bagya mulya. Ya. Apik wile ngartekke, apik. Purwa Martani P. Persatuane mesti ana. Ayo Adi kudu iso ngartekke kaya ngono ndak nganti kalah karo sing do iso sok ngartekke. Usaha keras lalu menciptakan hasil yang maksimal. Contoh hasilnya ya gedung apik kuwi ya usahane keras. Iya. R. Ramah tamah rakyatnya. Juga pemerintah desanya. Wela. W. Walau bagaimanapun kita tetap harus acung jempol kepada Kelurahan Purwomartani. Ya. A. Asa-ase-aso. Pemerintah desanya selalu asa-ase-aso terhadap masyarakatnya. M. Beli pembalut. Gong tak angkel dasmu lho kowe. M. Marilah kita junjung tinggi persatuan dan kesatuan Kelurahan Purwomartani. A. Asa-ase-aso. Anggere kamu asa-ase, ayolah kita jaga persatuan dan kesatuan. R. Ramah tamah rakyatnya. Ngarep mau wis. Raharja mulya ning Sambikala, Desa Purwomartani. Martani T. Tetek tangguh-tanggon. Ora bakal kenggo dening apapun. Ameneh. Asa-ase tak keplak sirahmu. Liyane. Asas Pancasila seperti negara kita Republik Indonesia. Weh. Marta N. Nilai keseimbangannya tinggi. Apa? Keseimbangannya tinggi. Keseimbangannya tinggi apa? Ngelih. N. Nilai-nilai yang tersebar luas ke masyarakat adalah nilai-nilai yang adiluhung. Wah, I. Inilah Desa Purwomartani. Weh, apik tenan. Desa D. D E F G. Aku diurutke ora. Mbok ora ngecacah pikir aku ta, Tru? Kowe senengane ngotak-atik utekku wis kesel sik tok utak-atik. Abi ngopo saiki? Nempur, nembang. Kok nempur? Nembang kok nek ora nempur lek arep mangan nganggo apa? Ha iya. Nembang sik. Oke, sindene. Sing anu sik ya, sing hamil. Ya. Meh nyuwara. Mbak Orisa Widyasari. Oh iya. Njaluk sing klasik-klasik, Gong, sing kepenak sik dirungokke. Kita iki kabeh ora kepenak dirungokke, Tru. Ya kepenak ana sing kepenak ora. Ngaturke apa? Sa sing anu jineman-jineman apa? Apa Sinom Parijata? Apa Kutut Mambang? Ular kambang kok Kutut Mambang? Njur ular manggung ngono apa piye? Ngapur nek omong dhewe anu Kutut Mambang, ular kambang apa gadhek grinting? Niki enten pamundutan. Pamundutan sapa ana? Ketoprak. Hah? PBKS Semarang, nyuwun mijil. PBKS Semarang ora apa mrene? Oh, diandan. Mungale Mbak Lisa. Nyuwun apa? Mijil ketoprak. Mijil ketoprak, ya. Ya. Aduh, Dek. Wah. Mijil ketoprak kok aduh, Dek ora. Neno. Nana. Aduh, Duk. Wah, kualik. Aduh, Duk. Ya. Ora apa-apa karang kae penyuluhan kok ya. Penyuluhan piye carane supaya edan. Ayo. Neno. Ya nak. Dah pi yang Curling. Geronge apik ya, Gong. Geronge iki katna ketambahan Mas Joko. Wo, aja nyepelekke mbiyen ya
warga laras kuwi. Oh, to. Jaman aku isih Narayana. Waduh. Narayana maling. Konangan Bambang Sarmadi. Iya, metu saka WL terus melu abdi. Melu pepundhenku Pak Anom Surata. Oh. Saiki melu Punakawan. Oh. Yo. Rambo terus ke lanjut ira maluk rangkep. Ning kakung sapa? Wah, suwe ra krungu suarane Mas Joko. Ben nyuwara. Apa iki? Ya rung karuan. Kowe iki senengane nembe lho. Suwe ra ketemu kok suaramu atos lho. Ayo wong iki kana kedunungan ino lali salah apes lan mati lan Didit. Ayo ya. Ada? Iki nek nabung gamel aku sing anyar jos iki. Wah iya. Ayo guys dicoba. Kurang gonge. Oh. Arep nggawa saka Bekasi ya. Wah iya. Iki mung padune arep njaluk iki saiki. Wong iki nganggo mlipir-mlipir lah. Ya. Kados Gusti. Ya. Nek kancane nyuwara katno ya ora watuk. Iki tegese nek ngono kuwi beda kancane le nyuwara. Watuk kok didepke kancane. Wong ora ana wong watuk kok senengane. Bangga. Sampun tengah. Oh, piye? Ratri. Suara kok apik-apik
apik kaya mbiyen melu ndek anu jenenge apa? Berkahi aku jaman jek enom, aku enom mbiyen ya girong. Oh, to. Pasangane Darsana ya. Sing siji suarane apik, sing ming isane ming nek ra apal ming ya wis ben. Nek ora ngono malah tundang tak nang ning nang dhek ngedepe karo ane gandeng piyagane bapakku ya tak nengke wae aku wedi. Iya. Iya Mas Joko. Pangin ya ndek anu pedhe melu WL ki ya warga iki ya bagus. Saiki kok isane ya? Lho aku saya tuwa sawung rupamu saya suwe-suwe ting treguk ngono kok. Nah aku pancen tak akoni aku wis tuwa tenan. Ya wis ora apa-apa, Kong. Urip kok kaya ming sanyuk ya, Tru. Ah iya. Jan wis bener ngendikane wong tuwa-tuwa kae. Urip ki ming mampir ngombe. Ha ning aku mangan barang e. Ha iya. Atene ngele nek ora mangan. Ha iya. Tegese urip ki ming sanyuk. Saiki ngeling-eling jaman semono ora ming kaya hitungan dina to. Ha iya. Setahun saiki cepet banget kok. Heeh. Saiki wis Oktober. Heeh. Sesuk September. Lho. November, Desember tahun baru meneh, tambah umur meneh. Heeh. Wis. Oh alah, gelisir aja macam. Kene ra ditutuk-tutuke rugi to. Ha iya. Le ngopo? Le urip. Ha iya. Monggo. Iya. Gusti mangga apa citra janji sembah nuwun Mas Joko. Ya. Separeng ngaturake mijil ketoprak iramane di wiletke terus. Ha iya. Suarane ya beda nek karo Karno-Karno iki ngebas Mas Joko ki rada nrebel. Heeh. Sing nyuling suarane medium. Medium ki swara apa? Senengane kok nek omong kok waton nyelekop lho ora. Truk. Piye Dik Bagong? Ana transferan pamundutan lagu. Oh iya, saka sapa?
Saka Mas Sutrisno Ciko, Jakarta. Wo. Nyuwun tembang sesideman. Kakintun kagem para pandhemen ringgit wacucal sedaya mawon. Matur nuwun. Ya, kagem Mbak Hana Pertiwi. Oh ya, wala. Tiwi iki mulai ana penggemare. Heeh. 100 ditransfer. Ha iya. 100 e ditransfer. Ngebak-baki. Apa jenenge? Ngebak-baki wadah ATM. Wadah ATM iki ora dong kuwi. Aku iki sebenarnya ra iso lho turun cukup ning ATM iki. Tapi anggere muni tak cemploke cekluk ngono ki metu angkane iki tak tulis nomorku telepon. 081 lho bali meneh kertune metu meneh tak lebokke meneh wah apa wis senengane negeske sing elek-elek lho wong kertu ki dilebokke cetut ngono kae terus metu nomere mlebu kok mak cetut karang rada meksae udus kowe luput benar nendangke kematke sik gong ora. Ayo. Ana Pertiwi jumeneng. Junemeng. Hah? Gringgingen. Diurut sik Pampi. Bagong musrok gepe nek karo sinden. Nek karo Wiyagana pincang sithik kowe kenapa kesandung matamu yayang. Nek karo sinden. Muni ana sing gringgingen durut apa piye? Presake, Pak. Jan emboh aku ki kok. Heeh. Aku iki tandha tresnane pimpinan karo anggota ngono. Oh. Ki Prastiwi lho tak tileki ya. Heeh. Tak gawake karet. Lah ngopo? Wanggre kelekaran tak jepret. Tangi aleman. Pak ngendikane Mbak Tatin kendilas. Oh, Tatin ki aja sok kuwi cangkeme elek kuwi. Kejaba mecucu tangkeme elek Tatin. Ya. Dibawani. Wiwitane andherek sang pekok pekek. Pekok loro. Melu wae ram. Ayo, wi. Wiwitane anderek sang pekek. Sinden menengan ora tau omong, ora tau ngombe, ora tau mangan. Ngerti-ngerti semaput. Ayo ngombe ya ora apa-apa kok. Ora tau omong lho. Heeh. Anggere muni Tatin jejer ayu. Wis. Engko Agnes jejer Orisa. Wis. Wis aku nganti jleh ndelokke iki. Nek ora omong ya selfie. Heeh. Selfie turu. Wis sing di selfie iki wetengmu kowe. Udele mendonong. Ora ketok ning aku ki apal karo wong meteng. Wong biyen aku sok ngelus-elus ngene bojoku. Iki kok tukul daging iki. Iki udel, Mas. Oh, kok mendonong. Kok mesti ya. Ambo. Kedesuk saka jero. Kang olah budaya melangi kowe iki rasa sok diminir-minirke to rasa sok dimiring-miringke kang olah budaya nyalai penciptane dukane Pak Sukron mengko. Niki lho Pak sing sok menir-menirke. Matang. Buatan kerasa ya, Pak. Wah.
Ayo wis. Wis terus iki pasang ngrungokke lambene penabo. Aku iki nek penabuh anteng nesu. Nek gemerah ya tok elekke. Aku nek penabuh anteng iki kaya kepengin turu ae lho. Sowan menyang kutha Gedheng. nyuwara ya nyuwara ning suarane iki nek ape digawe kaya wayang golek Purwa nganu ae lho, Sunda ae lho. Misale aku muni, iki artine apa jenenge peresmian balai desa. Terus kok iso balai desa? Sebab apa? Nah, sebab tak wangsuli ngene. Ngono kuwi ora mung dadi trebung. Dadi ditata ya kon ditata. Ditata ndasmu. Ora nesu kok. Salahe kok wangsulan ditata apane? Ditata kata-katane kowe. Sekolah ora kowe, Dik. Men, ning marahi ra kesel lho terus ngene. Yo, bendara terus yung-yung selendang kuning selendangku tetep ana wis selendang biru ya Kong wis bar diwenter kurang ya to kang saking wukir tadi le memberikan penyuluhan wis leren ngantuk wis swara kurang pramana ning wasis nimbo ngungrung marang pendosa bendoro ngungrung marang bendara sang dyah ayu pijet anggere muni ayu kok pijet pijer ngincangake alis pijer ngincangake setut terus no sesideman nang windrek ya Gong ya mangga kanca-kanca siap tabuhe dicekel mripate diiremke antene ora bener le nabu mangga terus no sesideman
tenana. Ayo nganu jukuke swara ora nyemedeni lho, linge nggoke swara ora. Oh, semua. Nggih mboten krasa niku wau lho, Pak. Ngene iki lho, tegese nadane tok cekel sithik. Luwe becik pap tenana. Ngono. Aku iki sok meni luwe becik. Ayo nyemelangi tok kene iki sing ngrungokke tratapane. Tratapan. Atiku tratapan. Aku lagu kuno banget kok dinyanyekke ngono. Karo kowe wong ayu sing bakul lemper. Nyanyi kok guyu dhewe. Lempermu pancen super. Wis mengko gampang. Resik ngrupung laler. Ayo. Luwe becik. Luwe becik patenana timbang pisahan. Liwat kincanging alismu monggo Liwat kincanging alismu kawoso neno ya urip ana kutha gedhe kowe tak tukake ayo karo
Pertiwi. Silakan kembali ke tempat. Maaf ya, Pak. Napa? Maaf. Maaf ngapa? Tadi ada yang lupa. Hah? Tadi ada yang lupa. Kowe iki wis ora tau obah, meneng wae nek omongan lirik. Krunguku saka kono. Maaf ya, Pak. Jebule maaf ya, Pak. Krunguku maaf ya, Pak. Lho ngapain suruh mangap? Enggak mangap aja lebar suruh mangap. Wah, seneng ya. Kaya tetembangan iki nek penak-penake iki jan rasane kaya ora krasa ngerti-ngerti wis. Bangun kok bangun. Bangun gagat esuk ning ya ditutuke ya, Truk. Ya. Sing kemareng tampil meneh sapa? Duetkan lagi. Heeh. Mister Elisa dan Mister Mendem. Sapa Mister Mendem? Tatin. Oh iya. Duetke meneh loro. Iki lagi dadi bintang ya lho. Heeh. Sing siji bintang Kejora, sing siji bintang Joko Belek. Wis ben ra apa-apa. Aku ki sia-sia karo Tatin ning asline aku ki tresna lho, Truk. Tak mimi tenan bocah kuwi. Iya. Di apa kan? Di meme. Tegese di maneman. Heeh. Kaya ngomong kebablasan tak tutuk siramu kowe. Bablasan piye maksude? Mimi ngono. Ya ora. Yo. Ayo jumeneng gacak-gacakan. Si gendut dan si kuru. Bawang merah karo bawang putih. Ha iya. Iki upama didadekke fragmen bawang merah bawang putih ngono, aning sindene ora ana sing galak. Bawang merah bawang putih sing disio-sio Elisa, bawang merahe Tatin. Ha iya. Bawang putih Elisa. Wah, apik kok. Ya dong karuan, Truk. Heeh. Ngono kuwi kadang kala sok sukses sok ora. Ning jukuke pramen wong-wong sing durung tau nang panggung kaya wingi Katno kae. Apik dadine. Ya. Ya ngaturke tembang apa? Wong loro kudu kompak ora dia dinia. Apa, Mbak? Lah apa manut aku? Hah? Manut. Alah manutan. Aku lagi manutan kok. Oh, tenane. Lagi ngapa? Ora protes. Rak. Ket mau disio-sio ya aku manut. Ora disio-sio iki tandha tresna asih kok. Apa nek tresna ngono kuwi? Lho, tresna iki bermacam-macam. Lho, ana sing tresna iki dirangkul, disayang, dilus-lus bathuke. Kuwi tresna. Ana sing jane ngandani karo kowe getak-getak ning jane atine tresna iki ya ana. Ya kaya ngene mau sing tak lakoni. Berarti jenengan tresna. Lho. Hah? Heeh, piye? Tresna karo aku? Maksudnya tresna antaraning aku sebagai pengareping para rombongan, kowe rombongan aku iki tak tresnani ora werna-werna to pikirane. Lagi kula ora warna-warna ming tekon lho. Heeh, sing ngono kuwi karepku, ora selebihnya tidak. Selebihnya apa toh? Tidak. Iya, selebihnya apa? Enggak lebih kok, itu hanya lebih tiga nyari kita. Lebih tiga nyari. Ayo, nembang apa? Ah, ya di. Anu lali janjine mawon, wau disuwun. Dibawani, yo. Nggih. Pangkur Rinoso. Saya karose. Ayo. Kula meneh. Ayo sono. Elisa? Ayo dobel wong loro. Heeh. Iki tapi bawane khusus Mbak Tatin lho, Pak. Ana transferan. Oh iya. Oh iya. Syukur. Lumayan. Pundi? Iki tak wacake sik to rasa kesusu to. Oh nggih. Lho kok dihapus. Oh, rasito. Pesan ini dihapus. Oh, berarti rasito mau kaya makting. Metu gambare slip pembayaran mau lho. Saono wis dikelaske wae. Ayo. Mpun. Ayo. Angkur Rinoso. Angkur Wirala Mamba. Apa kok? Wirama.
Anggur pilo lombo. Wirama. Ayo karang lambene keteko kok. Kon mijetke jarene. Apa? Jarene kowe? Jarene genjek kan mijetke. Lah kowe muni ra? Lu mataku kok parapane do elek-elek. Genjek. Bagus diparapi genjek. Ayo. Ring. Nok kodhoke. Mulane Kualat iki maune. Napa? kodhok apa-apa. Njajal disogok matet ngono. Nek didungu mateot berarti kodhok. Sogok makyung ngono e. Wong. Aja diwarai to. Oh iki senengane kok diwarai. Oh iki sing lambene wis bacut masuk neraka. Lah padha delange ya masuk neraka. Ya ora. Aku ki nglipur wong akeh kok. Nek kowe iki jane lambene wonge mlebu swarga ning lambene ning neraka. Saya rasa Terus sering ngati. weh iki ngapa e? Hah? Oh ngantuk to. Oh sinden ki nek ngantuk ki matane disemprot. Apa? Mulane kok do melek. Jenengan ngantuk ora? Hah? Jenengan ngantuk. Tak gebyur kok. Aku wis ngerti kok. Ora apa-apa ra. Mbok ngantuk. Gebyuran ayo. Wani aku tepan. Lah ngapa e? Wani name aku udah ayo gebyuran. Kamu ngantuk kok tenan muda. Ayo men. Engko nek teles lambine pancen yo kerna-kerna le nggo cegah ngantuk. Nek tiwik disemprot raine. Nek ora isa mangan ayo. Mboyo sithik-sithik. Ku mamah kaya ngrekoso banget. Mbok dimamahke. Tak pancang ndasmu lho. Lah ngapa ta? Mamahke dengkul. Iya dikeke nyos. Aku mamah wis ra lembut kok. Mergane ngapa? Ompong iki lho kene iki sompong kabeh aku. Kayak sapi. Heeh. Wis iki wis mek tak jabutke loro iso nek bayar tak jabutke loro kabeh wis cilaka iki ora ganteng. Waduh. Bayane ora. Wis ora iso nglepak ya. Sesuk nek wis kene ompong nek kowe pengen tak mamah jajal lho ye. Ya ngompong kok mamah Tak iki. kake pinggir wis. Ayo sah, kowe sah. Arisa ora apal kok. Bisa ya dia. Oh iya. Waduh. Kapan sumending sisihmu Mula ora ngantuk Arisa ki nek mangan. Angger to le lembut. Aku tisu kok sik tomplok. Pedes. Ayo Nek meteng ki ra entuk mangan pedes. Wes ngomong sapa aku nek bayune kepedesen ning jero gedabikan. Dadak nyusul bapakne kon ngeneng-ngenengi. Kon ngepok-pok. Ayo. ratri rinoso
Iki sing nadane minor ki Tatin iki apik. Urung, Kak. Hah? Urung. Ya kowe wae. Ngapa aku? Bal-balan apa ngapa? Ya kene tak tendang ini. Ya aja cilike balik. Setan ora. Ya aku dijukuk ora iki. Yen wis rina enggal Pulang. ratri kangka Iki tiba nggih mung sliramu tanon liyan. Utuh ora ngono ya, Gong. Aku ora apal kok. mong sliramu Liyan po liya. liya Oh ya. tak tresnani lahir Sing dalan batin burung ya iki ya. Ampun. Pon. Oh. Telas. Kok ora nganggo? Oh, padha tiwik ya. Ora. Ya Allah. Amin ngono kae lho. Lah kan gak Beten, pilih. bedo. Wah. Wah, Bagong iki ora ngerti Jawa kuwi kae-kae sing tembang ndak pilih. Nah iki pangkur rinoso. Nggih. Oh, ayo pangkur ki werna-werna e. Heeh. Ana sing pangkur Tanjung Gunung sing nggo gebrak daerah Pundong. Ana ya, ana pangkur Macan Ucul ya ana, pangkur Segara Kidul ya ana. Oh iya. Pangkur Macan kae macane Ucul. Lah dalah, ngono kae. Heeh. Werna-werna kok anggitaning para empu, anggipaning para pinter iki biyen macem-macem kok. Sing jenek Yoja sing kondang ya Yang Cakrawarsita. Kuwi dengan ketawang Basanta. Heeh. Kuwi tau tekan NASA kono. Heeh. Tawang Basanta Kinarto Sabdo ya karyane pirang-pirang. Oh. Kabeh iki duwe ciptaan dhewe-dhewe kok. Oh iya, Tru. Heeh. Nek penan. Yo mangga diteruske. Wah, kowe gawe gelo senengane ora. Yo mangga tak tung tak ndendang-ndendang. Iya. Minggu
Wis tenan iki. Sakarepmu mun yo. Tetep bodal dhewe. Tetep bodal dhewe. Iya, iya apik mah. Ana aja tipake kowe. Nek wah nek Elisa apik le joget. Tatin. Ah iya. Meng kaya mentrok. Meng sing diandalke meng brutune ndun-ndun. Anggere kapat cerat. Kapat cerat. Telung jangkan elek. Mentok kan ngono iki ta. Ya wis ben ora ngulek. Mangkel medun mayang iso dunak-unake. Wah, tak tandangi. Padake amuk Suramrata, saya Suramrata imbang yen padha glendang nenggol. Ora ditenggol kok glendang nenggol. Wis apenake dhewe. Slendro. Ya. Janing yaning talaka katilanget Mambang pantepasulan upamaneka bintang toya kusuma yana sumawur
kita linuting kidung kadanging pun Kakang Yayi Werkudara barep kakangku apa ora bangling iki kaya sowan niat majamu ya kuwi si Abimanyu kelawan Kulup Tetuka. Wah moro kaki Timbalono wigatine apa Abimanyu karo Gatotsoan ana ing negara Ngamarta mongko tanpa tinimbalan dening barep punta kakangku. Dimas kadanging pun Kakang sumeneo sawetara pun Kakang diandang marang soaning atmajaku sakarone Yayi ya luwih prayoga. Abimanyu padha raja saprapta munggir anakku bocah bagus tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala. Oh kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya nggih tak tampa ora liwat pangestuning wakmu Tampanana kula mendingga jimat pariping dayana ning ngasantosan Tetuka padha harja Kulup Gatotkaca tansah pinaringaning kawidadan Wa Prabu niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Gatotkaca ingsun tampa ora liwat pangestuning ingsun Tampanana. Abimanyu padha harja pangestunipun Paduka Rama Kyai Jodipati kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Kyai. Ya tak tampa Gatot padha slamet tansah pinanganning kawidadan ing sambikala sawan kula Rama Kyai bekti kula kunjuk. Wah tak tampa Abimanyu raharja sawan munggir nuninggi Kanjeng Rama sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Rama Gatotkaca anakku lanang padha raharja nuri paman niring sambikala sawan kula tebih saking Rubeda Kulup sakarone sawise katon asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe mara diage matura marang awakmu ing Ngamarta ana wigati apa dene sira kurup sakloron sowan mongko tanpa tinimbalan ngger Abimanyu apa dene Gatotkaca sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadana sowan kula menika boten saking pikajenganipun ingkang putra piyambak namung dapur dipun utus dening Siwanayantaka. Sira diutus dening Kyai Semar iki kasinggihan mekaten. Wigatine apa nggir para gage matura. Nalika semanten kula nderekaken dhateng kadang kula pun Yayi Wisanggeni. Anggenipun nglempahaken sangganing para putra tuwin kakanthi sowan dhateng Karang Kadempel. Njumbuhaken kan pasumenan ingkang linampan dening pun kadang kula Yayi Wisanggeni. Tumunten sak sampunipun menika Siwanayantaka paring dawuh bilih badhe anggadhahi sedya nedhi ambangun desa. Kula nyuwun pangapunten nanging ngendikanipun Siwanayantaka sedaya badhe rancak gegayuhan ingkang ginayu dening Siwa Semar menawi Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun Siwanayantaka. Apa ingkang kudu ingsun tindakake Abimanyu? Ngendipun Siwa Badranaya paring dawuh badhe rancak anggenipun badhe nglampahi ambangun desa menawi para Pandhawa suka paring ambil wujuding pustaka Jamus Klimasada kinarya syarat sarana pambanguning desa Siwanayantaka wa Puntadewa semban kula miat langeneng karanggiwan agrar pandan moncar tinon lir kekonang samsara tetan padang kasur lan pacaring purnaming kekono dasare mangsa katiga ing Werkudara ora pun Kakang ingkang bakal paring pangandikan nanging wangsulana ature anakmu lanang ing Tanjung Anom. Abimanyu Gatot wonten timbalan Rama Kyai wonten timbalan Rama Kyai
upama ta Semar duwe kepinginan bakal mboyong pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Mestine ora usah dadak kongkonan karo Abimanyu apa dene Gatotkaca. Ngluhurke derajate para Pandhawa. Semar kudune saguh sowan dhewe marang negara Ngamarta. Nanging sabab apa dadak kongkonan karo anak-anak Pandhawa. Banget-banget nggone ngasorake derajate para Pandhawa. Mula sing gedhe pangapuramu gandeng siji. Pustaka Jamus Klimasada ora kena pisah karo para Pandhawa. Loro gegayuhane Semar. Mung sak desa wae aku dadak nganggo pusaka Pustaka Jamus Klimasada. Kowe bali ngir matura karo Semar Badranaya. Yen to Pustaka Jamus Klimasada ora bakal luwal saka negara Ngamarta. Yen Semar butuh kudu teka dhewe ning negara Ngamarta, ora usah dadak kongkonan sapa-sapa, Gatot. Irikata tyan Gatotkaca kinon mapakarga suta. Bekapira Kresna Parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang. Nyuwun pamunten, Bu. Sewu kalapatanipun kemutra ing Pringgondani Tadah Wadana Rama Kyai kula nyuwun pamunten. Sanget-sanget Siwana Yantaka anggenipun paring dawuh dhateng ing putra pun Gatotkaca. Saged lan botenipun Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada kula ingkang badhe amboyong. Menawi ngantos sowan kula wonten Karang Kadempel, mboten nganti Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Kados pundi mangke gempal manahipun Siwana Yantaka. Lan sakmangke boten badhe pitados malih kaliyan ingkang putra pun Gatotkaca. Mila saking menika timbang wangsul kula wonten ing Karang Kadempel. Ingkang putra ing Pringgondani boten boyong wujuding Pustaka Jamus Klimasada. Nadyan putung mugi kabandhemna, remuk mugi kasawurna. Wah, cangkeme. Pandya para Pandhawa ya kumulung mangung siring sata Kurawa gambahung gesrogatitik. Nun mapunten Kang Prabu. Paripaksa kula ingkang radiming setanggen kula sowan anyaket lenggah paduka Kanjeng Kang Prabu. Kembar Sediwa ragile ning apa? Mula gage matur marang wak kadangmu sepuh ing Ngamarta. Supados samangke sampun ngantos pinaya ing para kawula, supados samangke sampun ngantos dados raosanipun para kawula negari Ngamarta ing atasipun Kakang Mas Jodipati mulasara dhateng putranipun piyambak. Menapa dene Kakang Mas Madukara samangke menawi ngantos seling surup kalian pun Abimanyu tanpa ndhe namung badhe dados regejegan. Mila kula suwun kanthi sanget monggo to. Kula aturi metang, kula aturi gelar tuwin, kula aturi gulung. Lelabanipun Kakang Semar tumraping para Pandhawa menika boten saged kapitan mawi wilanganing driji. Namung sampun marambah makaping-kaping bebasanipun Pandhawa kuncung ngantos gelung, Pandhawa jabang ngantos celaprang. Kakang Semar boten uwal saking lelabatanipun kaliyan para Pandhawa. Menawi namung nyuwun ngambil Pustaka Jamus Klimasada paduka awal, tumuntun pasrahaken rembag menika dhateng pun Kakang Mas Jodipati. Monggo Kakang Mas Jodipati menika boten saged pirembagan ingkang dipun ginakaken namung ngokol. Menika mangke mboten kanten-kantenan kedadosanipun to Kang Prabu. Sediwa lumen dawuh. Pusaka gage gawanen paring marang Gatotkaca apa dene Abimanyu mangsa Baranggon mung ngrimuk sarta ngleremake penggalihing kadangmu Jodipati apa dene Madukara. Pun Kakang percaya marang sira kadangku ragil Sediwa. Non ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Sediwa.
Gerangamu ora mulang wewani karo wong tuwa. Sekecap ucapmu padha karo ngilani dadane wong tuwa-tuwamu Pandhawa. Nyuwun mapunten Rama Kyai. Menawi kula aturaken menika supados sak mangke kula saged jagi dhateng kesagan minangka dados satriya. Wah, mulang karo wong gerang. Apunten Rama Kyai. Inggih. Aja dadi palange Werkudara. Kowe ngerti watak wantune kadangmu panenggak. Inggih, kula ngertos. Namung menawi ngaten menika kula badhe ikhlas nataken dhateng pejagesang kula. Natake kanggo sapa? Kagem anak kula Gatotkaca. Bocah ora ngerti tata krama aja walabi. Ndak gedhe ndase. Ya ajare ora pati-pati lere yen durung kutobat karo wong tuane. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten, Mas. Wah, inggih kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Mergi menapa? Namung badhe anambak dhateng pinten-pinten raosanipun para kawula. Ingkang sami priksa jenengipun Kakang Mas Mulasara dhateng putra piyambak. Menika rak mboten sae to. Mangke kinten ingkang putra kaliyan tiyang sepuhipun menika mboten rukun. Mboten gathuk tuwin mboten mathuk ing pamanggih. Tumunten kula nuwun sewu ingkang ngumbar dhateng mubal babaling nepsu malah sing tuwa menika lak mboten prayogi. Wah, inggih menapa mboten? Yo. Sabanjure piye? Koko Prabu Darma Kusuma sampun maring dawuh dhateng kula, pustaka Jamus Lima Sada kinten maringaken dhateng Gatotkaca. Wah, aja apusi. Mboten. Menawi kula wantun matur dura ngersanipun Kakang Mas Jodipati, jangga kula kinarya lintu. Oh tenan. Inggih. Wah, ya wis. Sakarepmu ning kowe kudu tanggung jawab. Kula tanggung jawab, Kakang Mas. Abimanyu Gatotkaca wonten timbalan paman wonten dawuh paman. Pustaka Jamus Lima Sada keparenging wami ngamarta kowe ingkang kudu ngasta. Nggih, ngestaken dawuh. Reksanana aja nganti tiba ning astanipun kang kurang tanggung jawab. Mung buta kinarya syarat ya cukup syarat wae wis paripurna kondurna. Nun nggih ngestaken dawuh budhal, ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Lamprong men dawuh Kakang Mas kaya ora mentala weruh lungane pustaka Jamus Lima Sada kepareng paduka ayo ning Karang Kadempel karepe Semar piye monggo Kakang Mas kula dherekaken.
Kainos mubang mangarono katinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanikara saketer kene donganing kung lir wuwuh sing pene panca la jagat dewa Bathara Antarja iki kasinggihan kula ingkang sowan kepareng ngaturaken sembah sumangga ping pabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wakmu Mandura Tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayaning kasantosan janur gunung kadingaren nggon musawana negara Mandura eneng apa Antarja mugi andadosna ing kawuninganmu kula dipun utus dening Kyai Semar Badranaya inggih Siwana Yantaka lho diutus dening Kakang Semar kasinggihan mekaten wigatine namung badhe wonten Sukalelaning penggalih Paduka Prabu amaringaken ngambil pusaka Mandura lho maring ngambil pusaka Mandura piye kacariyos bilih Kyai Semar badhe gadah kabjat inggih menika mbangun desa mongko nyatanipun menika mangke mboten badhe kasempatan menawi mboten saking pambiyantinipun Paduka Mandura aku kudu piye panjenengan kedah maringaken pusaka Kyai Nenggala piye pusaka Kyai Nenggala Kyai Nenggala arta gawa ning Karangkedempel ih kasinggihan mekaten wah jagat dewa Bathara Antarja wonten timbalan mesine kok iso mikir wis dewasa iso ngulir budi ing ngatasé Kyai Nenggala kuwi pusaka kadewatan ora pusaka baen-baen ora pusaka mung salamake pusaka nanging pusaka kuwi pusaka kadewatan diparingake marang Mandura Prabu Baladewa lah kok dadi drajate Semar ping arep bangun desa iki dadi anggo syarat pusaka kuwi Semar iki wong gerang ora iso mikir yun mapunten nyatanipun ngendikanipun Kyai Semar kados mekaten Bali nun Bali lho kersanipun Paduka Prabu nundung dhateng kula kandha karo Semar kandha karo Semar yen ora bakal kasembatan boyong Kyai Nenggala menawi ngaten menapa kula kedah ngrudha paripeksa dhateng Paduka Mandura piye menawi ngaten menapa kula kedah ngrudha peksa dhateng Paduka Mandura mergi menawi ngantos kula wangsul mboten beto Kyai Nenggala lingsem raos sing manaku ing atase kula menur satriya dipun utus mboten saged ngrampungi karya menika raos kula sampun mboten saged netepi darmaning kasatriyan terus kowe arep apa terus kowe arep apa iya kula badhe ngrebat Kyai Nenggala iblis lanat kowe malah wani karo awakmu Mandura kowe ngrebut Kyai Nenggala Antarja kowe menungso apa kowe manus maring jajalan sekertane pawana menungso lan tataran wah selagine dewa wae ora wani nyilih Kyai Nenggala mung derajate Semar batul ketibal pitulungan nyilih Kyai Nenggala ora melek mripate ora nyawang karo Mandura Prabu Baladewa nyuwun pangapunten wa istri mas kok kacang kempe Wiladara ora kena dialus Ratu Mandura Prabu nyuwun pangapunten kula estunipun boten badhe gadah niat wantun dhateng panjenengan nanging menawi panjenengan sampun miloro dhateng Wonorejo kula nika menungso dudu kewan ayo cobane kaya ngapa kekuwataning Ratu Mandura Antarja kaya bocah